Trestinyo meluncon no karno karni sukuloro watekono mereng sawit suploro watek nyodak dya sawit Kakang Bambang Sandi Husada ngaturna nawala ana ngarsaning Ratu Ngamarta Puntadewa. Apa wis antuk gawe? Adikku Di Mahesa Taruna. Ya Kakang. Nawala sing tak aturna ana ngarsaning Ratu Ngamarta Puntadewa iku mang nawala panglamar. Nawala panglamar. Bener. Kanjeng Rama Begawan Edan Birawa Jalma nglamar marang Ratu Ngamarta sinuwun Puntadewa. Tegese Kanjeng Rama Begawan Edan Birawa Jalma bakal bebojoan nglawan Ratu Ngamarta Puntadewa. Bener. Nek ngono Puntadewa iku wedok. Lho lanang. Kaya ngapa? Lanang Ratu Ngamarta Puntadewa iku lanang. Lho gak keliru ta karo Begawan ya. Dadi Rama Begawan Edan Birawa Jalma nglamar Puntadewa bakal dipek bojo padha lanange. Iya. Wah gak cocok iki ah. Mulakno nek bengi pas aku turu kok mlebu kamarku gerabak-gerabak kae. Mosok kelainan iki. Ning adikku Mahesa Taruna karo aku muridé Rama Guru Begawan Edan Birawa Jalma. Murid kudu nganut guru, padha karo anak kudu manut wong tuwa. Banjur kaya ngopo? Balik menyang pertapan Randu Sanga kudu bisa mboyongi Ratu Ngamarta Puntadewa. Lho kira-kira Ratu Ngamarta Puntadewa iku gelem kapundhut garwa. Iki nang jek rundingan karo dulur-dulure. Nek saka rumangsaku ya gak bakal Ratu Ngamarta Puntadewa nglakoni bebojoan padha lanange. Ya ditontok bae gelem lho. Duh, Kakang, iki ana wong mlaku mrene sapa? Lho, ganteng Satrena. Kaya aku. Ganteng, bagus mencorong dadane. Oh, duduk nek Samsul gak ngono, Samsul iku. Wong bareng sak kepel sisih ngono arek. Jajal dipapak. Jajal sapa satria kang tumuju majaning alun-alun negara Ngamarta?
Ana satriya bagus mencorong dadane mapak Bambang Sandi Husada ana alun-alun negara Ngamarta sliramu sapa? Ya aku putra Pandhawa Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca putra Pandhawa. Bener. Iki Bambang Sandi Husada sing sowan ana Pasewangan Agung Ngamarta mang. Bener. Lah sing mburi satriya sira kebo. Aku kadanging Kakang Bambang Sandi Husada Mahesa Taruna kang dadi aranku. Mahesa Taruna. Bener. Gatotkaca. Tumuju ana mejaning alun-alun Ngamarta. Nampa dawuh saka Kanjeng Woh Puntadewa. Nampa dawuh sing kaya ngapa? Nawala sing mbok aturna mang nawala panglamar. Bener. Gurumu nglamar Kanjeng Woh Puntadewa bakal dipalakrama. Pancen isine layang kaya ngono. Iki salah. Iki kliru. Mbok menawa gurumu Begawan Edan Birawa Jalma durung ngerti sapa sejatining Woh Puntadewa. Mula dina iki bali menyang pertapan Randu Sanga Madura yen Woh Puntadewa iku wujude kakung. Aku murid kudu manut guru. Gak kenek kon nyalano guruku gak kenek. Saben manungsa ku ndene panemu kang beda. Gelem bali apa ora? Lho aku gelem balik nang pertapan Randu Sanga nek semboyongi calon garwaning Rama guruku Ratu Ngamarta Puntadewa. Sliramu iku dayung. Sliramu iku tamu. Tamu ditampa apik, ditolak ya becik. Tamu kongkon bali gak gelem nyoto nglanggar peraturan negara. Kareping Gatotkaca bakal tak rangket tak jeblosno pakunjaran negara Ngamarta. Yana prapabang wedananira ana satriya nentang perkara ing mejaning Tegal Kurusetra. Gatotkaca bakal ngrangket Bambang Sandi Husada. Iya. Gatotkaca. Aja melok-melok perkara iki perkarane Sandi Husada kelawan Ratu Ngamarta Puntadewa. Gatotkaca wis nampa dawuh. Minggir. Tak boyong ing Puntadewa menyang pertapan Randu Sanga. Gelem suwingir ning ana sarate.
syarat apa kandhak marang Bambang Sandusada? Yen Bambang Sandusada bisa ngasara kribaning Garukaca, Garukaca bakal sepinggir saka papan kene. Adalah cetane nantang karo aku iya. Kepingin jajal kasektaning putra pertapan Randusanga. Garukaca. Pulang kebat warna nesel kecandhak. Bambang Sandusada sirna dening Sandusada. Awas lo. Waduh. Si antep tangane. Aduh. Aduh. Sudah perang lagak. Wong perang kok lumah-lumah. Aduh. Adikku di Mahesa Taruna. Kakang, kaya ngopo? Antep tane Garukaca. Kroyok wong loro. Kroyok wong loro. Ayo. Tandingana Bambang Sandusada. Garukaca Mahesa Taruna bener tokno kabeh kasegenmu gak bakal mundur sangkah siswa pertapan Randusanga maju budi tak sembadani ngamuk tak kebari Awas hai jotos merapat siramu jajalan sepiro anteping tangane Mahesa Taruna. Awas ya lo pecah siramu lo Digdaya Garukaca dodok diadamu rontok igamu lakon tak bungano dadaku. Awas lo bengkah dadamu belas tak krasa lape lo
Daya Garwaca tak jotos menter tak dugang wender dadak sirah candak jotos kaya pecah sirahku ya Garwaca aja girang gemuyu keplok tangan banting sikil bisa ngasorno kridaning Mahesa Taruna wong perang krek den pasakna kaya sata yuda. Sata tegesing pitik, yuda tegesing tarung. Pitik tarung ten jalu ten abluk. Yen sliramu bisa banting wong kespisan, aja girang gemuyu. Kurang kebat gon menesan kecandak Mahesa Taruna sebetno Bantala Mayang siom lakon ladala awas tani mono Mahesa Taruna lo Urmasa kalah. Aku nek perang disenggai ngono wah, tambah semangat tenan. Apa manene sing nyenggaki sinden ayu-ayu ngene wah temenan. Ayu adik panganane akeh, wah wis tenan. Oleh mangan telap-telep gak adek oleh blas ya. Wis tak dideni bareng Garwaca. Baju tok lo kabeh kasektenmu ora bakal mundur sangkah Garwaca awas awas hai lo lo belas gak kerasa perang ini semangat ya masih kerasa lore belas gak kerasa diluk marah subuh menai awas ya
sungkan teko ngarep teko mburi. Gak oleh. Wong perang teko mburi lho. Sungkan teko ngarep, sungkan teko mburi ngejak perang jomplangan. Ayo nek wani jomplangan lho. Tokno kasekenmu. Awas. Wis. Lepas. Oh, wis. Oh. Tak saut dari kaca lho. Ngrapal jinira epe tuni catarono kalening banyo pinto moyo benda jeneng sing kalanyo arko dedali sing kalanyo arko dedali Dejek Bantara anggal kaping 3 minggadir Gantara risang Gatotkaca minggadir Gantara ingkang dipurapal aji Abituwi apa dayane ngaji Abituwi yen dan Gatotkaca sampun ngrapal aji Abituwi ragane wujud waja irung tatah koping kecer pundak leweng driji gundeng penitis epek-epek pacul bendering otot kawat balung wesi song-song gegara pusering Gatotkaca dumados saking rangkane gaman Kuntabaswara sareng Raden Gatotkaca sampun ngrapal aji Abituwi tandang wonten pragan peperangan gumpira-pira kaya bledek ilung bles matrape Gatotkaca Gatotkaca satriya
cilik ati wedi mati enak bondo bakal dadak ngilang saka papan kene cethok yen Garugaca wis urumangsa kalah bungsu Mahesa Taruna tak boyong Buntadewa menyang pertapan Randu Sanga wis saumpama manuk cik gedene manuke sapa sakmono gedene pisane aku ngerti manuk gawedhe ora ya kok siyak-siyak ngene lho Garugaca culno aku culno aku Garugaca culno aku iki tarik patimu pecah depani Bantala sikabak Mahesa Taruna awit dipun krodha ngrap saking dirgantara dening Raden Garugaca jangga dipun tigas ngangge driji gunting penitis jangga ngejeraken lujira wonten madyaning alun-alun negari Ngamarta kocap kacarita ingkang pinuju nglawan wonten dirgantara sang wiku begawan edan Birawa Jalma mangertos ingkang putra siswa Mahesa Taruna gelang-gelang pecah wonten majaning alun-alun Ngamarta begawan edan Birawa Jalma mandhap saking dirgantara waduh muridku nak muridku nggih